olahraga dhewe, Pak. Edian awi. Lah piye to, Mbok rasah ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kira-kira? Ora sudi. Apa Pak arep seneng bapakku? Luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne Gentok ya isih urip. Bapakne Gento isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsa. Bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe. Ini tak delok Pasuruyan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramanggala. Wis ono Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Kowe mripat Pujambi, sapa? Hah? India. Rambut Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? Bener. Sarukan kok kaya sampe Gentro wae. Aku Gentro apik. Ah ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Pancen nakal kok. Anteng ya? Ya. Iki aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan penontonnya nesu lho pisan. Gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Manut to Mas. Gentro iki ra iso meneng. Gua gelem ra Mbak Ayu. Gua meksa tenan, tarik tenan. Dian kok kowe. Ora mau. Ayo. Aku ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpuk. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet